Pak, wedange, Pak. Ya, Mak, delehno kono wae. Lah Joko ning ndi, Mak Joko? Kae lagi adus sing gek bar mulih dolan kae apa? Le, Ko, Joko ayo ngaji sik. Ngono nek wis rampung le ngaji engko gek sinau, gek ndang turu. Kesel, Mak. Sikil lu keju kabeh, aku arep turu. Kowe iki nek dikandani wong tua kok kaya ngono to, Le? Kesel-keselehmu ngopo? Nggo kesele nyambut gawe ngono ora apa-apa, bantu wong tua. Gur kesele dolan we kok kowe kan sebut. Ayo kesel, Mak, sesuk ae kok arep turu sik. Le, Joko, Rena tak kandani, Le. Nggih, Pak. Le, bapak ki yang ngerti, nak kowe iki kesel. Nang luweh kesel bapak karo mamakmu ngrambungi pegawean ngomah. Aku karo mamakmu ki ngandani mung kanggo apikmu dhewe, Le. Iya, Pak. Dadi anakku sing ngabekti karo wong tuwa dikandani kuwi, nindakke aja mbantah. Wong tuwa ngandani kuwi kanggo apikmu dhewe, Le, Joko. Iya, Pak. Joko nyuwun ngapunten. Ya ora apa-apa, Le, kono ndang lek ngaji terus sinau. Men sok dadi anak iki iso mbanggake wong tuwa lan ndongake wong tuwa. Mun, Pak, kula tak ngajirin kalih mengke sinau ben saged mbanggake bapak kalih mama. Ya wis, Le, ayo gek ndang tak semak, ayo ngaji sik karo mama. Nggih, Mak, tak njimuk ikra. Kolaba. Jangala. Halato. Astagfirullahaladzim. Amin. Wis kono le gek ndang turu sesuk sekolah. Iya, Mak. Mak, muga-muga Joko ki iso dadi wong pinter, iso ngangkat derajate wong tua ya, Mak. Iya, Pak, muga-muga Gusti ngijabahi apa sing dadi donga lan pangarepane awake dhewe, Pak.